Lek ngono, saiki Mbak bakal wacana surat saka kanca-kanca. Surat pertama tekan Haruko, 4 tahun saka prefektur Shimane. Kula suweneng mirsani acara bareng karo emak. Yen sampun gedhi, kula arep nikah karo lanangan kaya Mas Iketeru utawa Mas Uramichi. Mbak Utano, yen sampeyan arep nikah karo salah sijine, sampeyan bakal milih sing endi? Lek mbak sih. Haruko, ojo nyawang wong lanang mung saka rayi utawa humore tok. Sing rupane ganteng nyenengno ancen. Tapi deloken, mengko iku ora ono gunane. Haruko, tolong ojo nggawe susah awake dhewe. Muga awakmu urip seneng. Ora urip susah.